Kaping Prawandawa sumaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wang-wang makutha majuru jungkung inggih putra nyadong dawawan sedaya para kadang kula nyadong dawuh Kakang Dara pripun nijuni niki Tirtanata pinangka dadi pengareping para Kurawa nyadong dawuh pun sae ngaten mawon kula mboten sah methuke Petruk nggih napa methuke Petruk ora ana gunane wis ora ana asile beborosi mang dawuhe teng Tirtanata lan para Kurawa supaya siaga tata-tata Petruk dundur mboten gelem mundur cilik dibondo legoe pakuan gedhe paten Tirtanata lan Kartomarma kula dawuh marang kadang-kadangmu siaga tata-tata Petruk sing teka negara Istina bakal nyuwun prisa wong tuane undurna ingkang dipun suwunaken prisa tiyang sepuh Petruk iya lah tiyang sepuh Petruk sinten ya nek ngertine Kurawa ki ya ing Semar kae dene Petruk ora ngakoni mestine di wong tuwa sejene Semar. Wah, iku rada nyolowati temen. Wis ora sang ngonceki babu iki. Mengko sing ngonceki rak sing bener. Kowe wae kabeh siaga tata-tata nyekel duk tali godi Petruk dibalekke. Yen ora manut cilik dibondo gedhe dipateraken. Nggih nggih nggih. Nyuwun pamit sik padha ngati-ati. Katri gumul mengrempang wadya makiri Ronanggono Ronanggono gawe gelar sewang-wang
Aja kaget Petruk aku sing merpeki karo kowe. Niki mboten klentu rak Ndara Kartomarma nggih. Iya. Heeh, aku mau wis ngerti sampean tiba teng mriko to, Pakku. Iya Petruk, ning ora ngruri aku. Ana pasuwanan ora kena celemungan. Wah nggih giler. Wonten apa, Den? Dina iki Petruk tak kandhani. Kowe nyuwunke prisa, kowe nyuwun prisa wong tuamu. Nggih. Kula niki urip mboten ngerti wong tua kula niki kaya dene urip ming pompal kamul anep ombak ing banyu tumraping ganggeng lan lumut. Ning mboten ngerti sing sak bener iki kula niki anake sapa. Ya Semar tu. Ning Semar bendina awor. Ning nika dudu tiyang sepuh kula ewa dene nika gula wentah kula. Wiwit kula enom nganti dadi wong tuwa ngenten niku. Sing nyapa niki ajeng nyuwun pirsa kan Sang Tapa Begawan Durna ragate napa enteke pinten kula ajeng manut mboten ajeng sewala. Waton ketemu kali tiyang sepuh kula. Sing pokok dina iki kowe bali. Wose wong tuamu ana kene ora ono sing padha ngerti. Lah kula iki takon sampeyan kok, Den. Sing kula takon iku Sang Tapa Begawan Durna nek pancen mboten pirsa dadi ndak mriki kaya wangsulan kali kula. Nek Petruk aku ora denger. Minggar gelem bali apa ora? Nek gelem bali selamat awakmu ora gelem bali aja takut dus. Cilik tak polo, gedhe tak pateni. Mingis-mingis pindho landheping Trisula tumandu ing jangga mungsuh. Amit-amit aku nungkak karo kowe Mas Karto. Sampeyan kali kula suwi-awiyah dianggep kula niki wong napa? Tuwa kula kae sampeyan. Kok sampeyan diteka-teka bondo tang cilik gedhe paten. Nyawa wong. Mboten kena pestake. Kula niki pun mati pun lara wulung sasi dikabarke mudar. Sing mboten seneng kali kula pun ngabarke mboten nonton. Ning nyatane kula isih urip. Monggo ini pun jan mboten iso omong napa-napa. Aku sampeyan sing ngancak kula mongko adu arep. Bisa mlayu kowe. Ora emas takon pecah sira betul. Pancen pono kawan gebajut delodor para tangan pisan ku indhu temomo rambah-rambah ora dikerasa. Wah rasane ngantem aku nibo kringkel candak rambutku dijebleske ana bumi ning nendang kok ora sopan babar pisan. Wong atuh-atuhar iki kena mengkal.
Karang ngarepane wudune ya. Aku nyekel pusaka. Ajeng mangkene apa tamakke kowe mang tamakke. Balas mikir pecah kelamu. Nggih, Pun. Ati kowe. Sambato. Pilih lo. Tos! Ah! Tos! Karrawe. Aduh. Aduh, mati aku. Aku ya iya. Oh, lole. Gondok bleduk niku tak kula. Wong sing duwe aku nyelon-nyelon gondok bleduk. Ijine pripun? Rasa kula kok kaya dipenrung wong. Nek jane ming saking rasa sampean. Nek asline mboten dipenrung. Nggih, asline nibani kula dier mecotot teng sampean dier. Wong loro grubyuk. Sampeyan kok ketiban sepisanan nggih. Dier mecotot. Ning sing menyonyong kok sing kecototan nggih. Ah, soalnya ikete kandhane kula. Mula nek ngadek ikete teng kentreng dadi wandel ketiban napa-napa mboten kersa lara. Oh nggih pun. Nek padha dene ketiban men mboten napa-napa. Nggih, sampeyan ketiban kula kecototan. Kaya ora modar ya. Monggo jane tak kayang. Aduh, mati aku. Napa kata Marmo? Petruk pancen digdaya, Paman. Pancakara kaliyan kula genti. Ngantem kula larane mboten jamak. Saking gempung kula nyekel dedamel. Niat Petruk ajeng kula pejahi mawi godha kula. Jebul kula antem godha ki mboten temomong. Malah godha candak kepruke sirah kula dier. Nganti bola bali godha tur diguwak. Nyumanggaken dawuh teng pundi kok. Aja omong-omong. Asline godha mau ya arep nikane aku tak saut set. Tak pentrungke ngarepku dier. Ning kaya ora mati. Sinten? Durna aja omong-omong. Sampeyan kowe tegel. Aku pancen ora seneng kok karo kelakuan itu. Aku ora apa-apaan ini. Demeng nang arep anakku ya bekah beku aku mikir ketiban yang ngono. Iki manggaken, Mas. Aja mang-mang lho boten. Tadi kok kecodotan. Isih durus. Dikecodotan, kecodotan kok aku diduduk. Aja omong-omong. Pancen kula niku wis sengaja penyan gebuk. Mbok mboten ngoten tadi karo sedulur tunggal sak pakaryan.
Mbok ora usah dadak werna-werna. Nek sengit ya sengit ngoten mau ora usah dadak. Wong nuthuk kok ora nuthuk. Nggih ta? Nek iya arep apa kowe ae. Ora tok pecat. Baten. Ngapa wedi negara? Ya iya bentar. Bocah ngetira maju bareng. Maju bareng. Tirtanata Kartodendra Citraksa Citra Dodo Citra maju ae kowe maju yo. Petruk minggat to kae. Lho kok jejer-jejer semono kae. Lambene seragam. Yo, aku Tirtanata Kartodendra. Tertibe aku Citra Godo. Yalah 12. Apa ora nyemelangi lengi ngoni nih. Kowe kena iman seminggu Petruk. Kula dudu bocah cilik niat lajeng ketemu karo Durna. Nek sampeyan iso nemokke kula karo Durna kok gelem ora minggat mati. Oi! Oi! Waduh! Mripaku ilang siji aduh. Sempal tangan. Waduh putung igaku. Aduh waduh. Irungku ilang anu. Aduh mati aku. Sikilku ilang siji. Aduh mati aku rokokku ilang. Kira-kira tuku rokok saja melu. Mati angka dua. Paman Sengkuni Penjagrama Petruk boten king dipun sewowo. Dipun proyok tiyang semanten kataku nyatanipun Petruk boten. Ningkuh malah piyambakipun bergagah. Ra karu-karuan. Bilane kok bilane Durna. Monggo Petruk antamane karo Durna. Kan mundur kan iya aduh. Kayu andel ora anggere mundak teng klonteng. Malah docahe pongan barang. Kakang Durna pinjuni niki ngaten nek mboten panjenengan piyambak sing nemoni Petruk. Petruk ora bakal mundur saking negara Wisnu. Yen penyanyi sing ngendika seklimanan Petruk ning pun mangke kula meneh Petruk. Ah. Ana-ana wae.
Durna ina panalinganira lumajaring latri sinandak risang trusna jumena kapisanan klinenggakaning telenging wanasa eling adu prang Baratayuda yen kados ngaten saranipun menika panjenengan niku dados pendhita pendhita kepripun kasih disuni prisa sing kanthi terang-terangan panjenengan ora enggal-enggal paring dawuh malah panjenengan ngrekaken wadyabala Kurawa dajoke. Nah, nganti ana kedadian Ludira temetes ana kedadian padha tatu. Aku lho senajan tatu ampun wong tuwa pun ajeng napa. Ya Petruk, luputku sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Sampeyan ajeng maju sisan apa? Ora. Ajeng maju sisan karo nandhangi. Ora kok Petruk ora. Ning aku tak kandha karo kowe. Janjane yen Pendhita Durna kok tak takoni bab kuwi. Kuwi kleru kiblatmu. Sebabipun menapa? Sepira ta kawruhku, sepira ta kepintraku. Lan kaca pengawasan aku kurang pono. Lah rak kowe kuwi duwe sembat sing luwih. Ana babagan apa wae? Sinten? Anak Prabu Ndarawati iki kagungan pusaka kaca paisan to? Lah mbok nyuwun prisa anak Prabu Bathara Kresna. Tenimbang aku. Nyata yen to pandhita kang wis limpat ngangon samuning samudana. Kok ya kleru to aku kemele mlayu. Kokean sang malah ora to. Tekan kene lagu ninting ora cocok. Jebul ora duwe to ngel. Nggih, Pun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Dene sautaliko damel rame kono. Ora kadi apa. Nyuwun pamit Pak badhe sowan wonten Ndrawati. Iya. Sing ati-ati Petruk. Wah, mau. Kakang Durna. Petruk pun kesah. Wah iki syukur. Lah lajeng to pundi ngendikanipun anak Prabu? Duk rikala niti priksa wonten. Madyane wana lah menika ngaten. Mitur saking mireng kula menika badhe ngempalaken para anak-anak kula Kurawa rumiyin yen panjenengan sampun kempal sampun nayogyani ampun ngantos kepireng para sesepuh pejahipun Pandhawa. Lah menika mangke badhe ngrembet pejahipun Pandhawa wonten wana Kamyaka. Oh, narang ngaten. Monggo. Tenggo kempalipun para Kurawa ngaten. Nggih, prayogi.
Seltina ning pamiyat busana maneka warna renggeng kencana abra bandera layu kumitir sindrang pandresing maruta serna kumaraning wiyat mangkyan kumlebeting duwaja surusu brasta kayu kaprapal ron mawuran jraing bumi ron mawur katiuping angin ukil ambyar sumebar sira peperangan lurah kantong bolong dubi nampi ngendikanipun Sang Tapa Begawan Durna tumuli cengkelak melajar dubi pamit marang Sang Tapa semedul mawat ing kraton Ndrawati ngrajan pepasing Diwasa Griting Ancol Paskudan sapengkiripun kantong bolong trajang wonten Madyaning Wana Kurawa Siyaga Tata-tata Angwati Pabalsusan lan para wadyabala anjagi wana ingkang kinarju mandhaipun reca gajah paku njaraning para Pandhawa rinten pantara dalu tansah dipun awasi ampun ngantos wonten telik sandipaya dom sumring banyu sinige kang wonten telenging wana negi kocapa kang minangka sinambeting cinarta kalenggah wonten inggil Jayadrata Kraton Ndrawati ingkang sinuwun pepanggihan Krakana Mandura Prabu Baladewa kanthi genes-genes nggih nyang acarane
punika warnanira ing kraton Dwarawati. Ya kraton ing Dwaraka. Kaloka yen to iku pangleburing Angkara. Amarga kraton Dwarawati langkung sepuh tinimbang kraton-kraton ingkang dunung wonten ing Pulo Dawa. Awit Raswana kraton Dwarawati iku ingkang lenggahi sepisan ingkang anggripta kraton Prabu Wisnumurti. Den imbani kang Rai Wisnu Anjali saha Wisnu Badra. Prabu Wisnumurti kunduring jaman langgeng manitis kraton Dwarawati den lenggahi kraton Gandharwa. Ranalindra Gandharwa inggih jejuluk Prabu Udakara Kresna. Sawetawis para kawula Dwarawati risak awit ingkang wasani Nalindra Gandharwa. Sirna Prabu Udakara Kresna. Kraton den lenggahi Prabu Getah Banjaran. Prabu Getah Banjaran sirna natkala carita lairipun Sakra lan Sakri gantos warsa timbul Nalindra kang adil pamarta Prabu Wanarasinga. Sawetawis nggih ngasta kraton Dwarawati Prabu Wanarasinga dumugi titiwanci lengser saking dapat rikala dipun rebat dening putra Mandura ingkang lenggah wonten kraton Dwarawati ngedari palenggan punika Raden Narayana Prabu Bathara Kresna, Prabu Halimurti Sasra Sumpena ya Padmanaba ya Prabu Danardana. Mengkaraken Moradi nganake pisuwati putra Widasi Darsana ingkang ginandang-gandang benjang Gumantinata lenggah wonten kasatriyan Paranggaruda. Kasih Raden Samba ya Raden Wisnubrata. Duk rika semana Raden Samba nglarataken tamu kang nembe rawuh. Nglarapaken tamu ingkang nembe rawuh. Ingkang sinuwun nata Mandura Prabu Baladewa. Ingkang sinuwun Dwarawati prisa keng Raka nata Mandura sanalika. Kejut kadura kawekasan. Inggih mungging kananipun ingkang Rai Garbaruci. Sentana Dwarawati Raden Setyaki Raden Singowulan Jaya. Tanah pisanging Jawantri muka pangarsa. Patih Udawa ingkang tinanggenah Pranata para Naraja manggal kraton. Aglar wonten Pasigbanan Blabar Pindha Jaladri. Sira datan wenten kang sami sabawa. Samilrana datan lumampah. Ron-roning wersa datan wonten kang ubah. Bendhe Kyai Panca Jamya Munyawangkung minangka tandha tengara kalamun ngisi arsa anabda. Kepareng lucitang driya kang dereng kawis lati.
Hyang Pantaratri Kemum cipta pupulun kalian kang taeksi kang ngaturna sang Sundha mandi om prasasat sampun prapti mungging ulun kang sumembah om sasat sampun pratingasta bukulun sang Rama diwaningsun Koko Prabu kadangipun ingkang rayi sak sampunipun prayogi anggenipun lenggah ripat duka ngaturaken pambagya panakrama Koko Prabu rawuh wonten ing setinggil Bilatwata Kraton Ndrawati jagat dewa padung tak tampa taloro yayi suka pambagya marang kakang numpa pamudiyayi kaya ora alangan sedya. Prapta iku kakang ana kraton Ndrawati ya kula nuwun. Sombo nuwun paring pandika ing adawuh. Lan Dimas Tiyaki jumadung dawuh Koko Prabu. Ingsun paringake padha aturna sungkem sira marang pepunden ingkang nembe rawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh Prabu. Ingin putra ngaturaken sembah pabekti kunju Sandapada. Ya sombo tak tampa pangestu tampana. Kula pundi wonten mestaka. Mugi dadosa jejimat ing ngaturaken sembah pabekti Koko Prabu. Dimas saiki tak trima pangestu tampana. Sangat kawula pundi mugi dadosa saya no cahya. Kang abdi kepaten ngaturaken pabekti sinuwun. Iya, Kakang Udo wis tak tampa. Kejawi sanging menika. Menapa inggih minangka dados dugitan penggali. Koko Prabu rawuh wonten kraton Ndrawati ketingal bene kelawan adat. Sakwise Yai Prabu ngendika kaya mengkono mbuh menawa ana luputipun Kakang tedhak ing kraton Ndrawati. Ana luputipun Kakang pangucape marang Kadang Taruna ingkang murang tata sing gedhe pangapuramu mboten dados menapa